ampun esuk-esuk ngetokke buta gedhe. Ora apa-apa arang ya lakoni kaya ngono kuwi. Sore-sore ding kok esuke trewis ameh bubar. Ah wis bubar wae ya. Aja, Mak. Suwane ndi iki, Mak? Lah meng krang omah. Aku ya sok lewat kene iki nek mangkat sekolah ben ora Hus. Mengko ndak dijagani dalane kene aja. Ampun nggih. Niki sowan teng pundi niki Kemusuk. Kemusuk Kidul. Sedayu. Ngono, Mak. Nduk. Ya kaya ngono kuwi. Acarane Wayangan. ora. Kok sowan mrene iki merga Ya merga dikon mayang. Kepiye to? Ora, merga apa jenenge iki ulang tahun. sapa sing ulang tahun? Channel Dalang Sena sing kaping pira 5? 5. Ngono, Mak, wis 5 tahun. Wis 5 tahun channel Dalang Sena streaming iki madeg. Ya, Mak, pajan jos temenanan. Saiki apa jenengane? Krune Dalang Sena gaul-gaul ya, Mak. Gaul-gaul. Iki mau sik neng tanganku iki mau sore mau wis live TikTok. Potongane gondes wis kaya selebor miu kae lho, Mak. Ya ora kaya kuwi mulet. Mulet ki apa Potongan, mulet iki yang mulet pasti kesantet kae lho. kepelet, Pak. Iki apa jenenge iki ya dihadiri oleh bintang tamu idolaku selamanya, Mbak Mimin dan Mbak Apri. Nek sing sitoke iki Anu iki sing sitoke iki Mbak Lintang Kairo. oh saka Kediri ado-ado ya, Mak. Ngado-ado lho iki. Bubur apa-apa. Apa es buah. Saking Kediri, tebe-tebe Jatim mriko Jawa Timur. Wah, mau tekan ngomah jam 1:30 apa ya mau? Ora, maksudnya anu mau lho. Tekan kene iki mau jam kok 1:30 kawanen meneh. Gamelane rung dusunge mau 1:30 iki. Mau tekan kene iki jam pira ya? Mau jam 6:30 iki aku dandan. 7:30. Oh jam 8 mau TV berarti. Kowe lah tak dandani, Cik. Apane? Aku dhewe maksude iki. Ayo saiki nganu sik, Mak. Apa jenengane? Wis gawe sopo kae. Ayo kae sing ngrebab ki kae. Aku dolan ning omahe iki kok Ding. Sesuk Lintang nonton lho, Ding. Aku ya apa iya Ya ngono kuwi. Lah kok jebulane temenanan. Pokal gawene Om Kiswan. Mengko nek ana apa-apa le tekan kene iki nganggo transport lho, Om. Wis kuwi tanggungane Om Kiswan. Aku ora melu-melu. Sesuk tak terke anu gampang. Mobil aku tak supiri wis, nganggur aku ki. Sesuk ki, selo aku sesuk. Paling nyopir mabuk dhewe mengko. Kok gaya arep nyopir.
ngajar mobil apa sing masukan sing koplingan kae mumet dhewe aku malahan. Ayo sesuk kok nyupiri Pak Baron. Atene Pak Baron kesenengan. Lah kok Pak Baron sik ning buriku ki wis seneng banget kok mau. Lagi teko mau springas-springis. Ding. Ngono kae jare mau. Ayo nganu sik, Mak. Iki apa? Mumpung ana bintang tamu, mumpung ana Bunda Mimin karo Princess Apri karo sisan apa jenenge berdoa mengko nek wis dijumenengake. Ayo luwih becik dijumenengake mung ndak aku ndak selek kentekan bahan. Soale lali kabeh mau wis tak pikir mau iki. Dadi blok geseh tekan kene iki mingan. Pun, monggo Bunda Mimin Princess Apli karo aturi jumeneng kanca-kanca nyuwun spotipun nderek spote ajeng napa. Monggo. Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu nak lanang. Sugeng dalu. Ya ampun, kangen aku. Kangen karo Pak D. Heeh. Karo Bunda. Bunda. Yo nyatane lho, aktole Gading ki jaman disupetke yo njaluke ditanggapke aku lho campur sari. Yo sadurunge wayangan Pak Mantep kan yo aku ditanggapke Mamah Mimin ngono. Oh iya. Dadi pas Dek Gading tetakan, pengen ditanggapke sing padha-padha ditetakke ngono lho. Kan kan dhisik tetakan ya. Nyatane yo terus bocah yo dadi saiki kersa ndalang. Wis. Mergo ndelok campur sari ning joget-joget dijotosi wong kuwi lho. Kan joget kok dijotosi wong iki kepiye. Lah do kaget kok. Loh, iki kan nggih dalam rangkaian ulang tahun kelima Dalang Sino Channel. Kelingan 5 tahun kepungkur sing ulang tahun pertama ning nek kleru ning anu nggone mburine Mas ning Brintik nggih. Iya, adewe dandan lanang. Oh, dandan lanang. Kaki kon teko to, Mbak, nek dahar niki lanang kok, Mbak. Kan ya Mas. Ya apa niki iwak babi ngono iki. Niki iwak babi, mboten Mas. Niki iwak sapi kula mboten kolesterol niki iwak pitik ngono. Mboten lah kulinane mangan apa? Mangan bojone kancane. Terus bar aku ngomong kan karepku jenenge aku dagelan kan ya guyon to. Jenenge aku dagelan guyon to. Lah kok ditanduki kanca-kanca warga larasi tenanan. Bar ku langsung do DM aku WA aku langsung ngono kuwi. Mesti dhisik dhewe sing ngrebab. Lah nggih, Sapa? Mas Keswan iki. Nah dhisik dhewe nek kuwi. Kula nyantek niat kula kan jenenge dagelan kan guyon. Kok kanca-kanca nanggepine serius. Gek kabeh dodekan gek piye kon aku nyanyi Pak Geter engko sijine Pak Tusio loro ati aku lah. Wah yen pambudi to mung agak awal-awal nderek Dalang Sino kok arep ndadekke Darda aja nganti piye carane men guyub rukun kula ngono. Bangsaku iki kok kaya enak-enak ngono. Bar ki mula kanca-kanca Dalang Sino ki kanca-kanca warga lar ki nomere kanca Wiyaga ora ono sing tak simpen. Pomone sing tak simpen ki mergo pekewuh karo bojone pomone kaya Mas Keswan tak simpen mergo pekewuh karo Mbak Ayu. Simpenen Mbak nek ngubungi aku ra iso apa ngebel Pakne. Ning nek liyane ora tak simpen aku njogo. Iman banget awakku. Karirku sudah menanjak.
Heeh to. Hancur mun mergo kaya ngono antar pertemanan. Alah, telek. Soale yen saya mungkin yen pirsa piyambak. Nggih. Sing jenenge Mimin Pak Seno. Syukur. Cek. Ora wis muni. Guyonan kula meteng Sukino niku ikonik sekali to itu. Nggih. Sampai sakniki Mbak Mimin Sukino udah umur berapa? Sukino udah umur berapa? Oh. Nganti sing ngilimi cawet bayi, nek sing ngoten niku lho. Aku tak nggo dhewe kok ira muat aku ya. Sukino ora lahir-lahir mah gur nemplek ae. Lah niki lho Sukino pun lahir. Wah. Nek ikonik sekali dados Iya. memang ngono ki kadang kala spontanitas yang luar biasa sing iso ditampa halayak. Lah menika isoe dengan berjalannya waktu. Arepa kadang kala dirangke-rangke kaya ngapa sedhewean rupa mesti dadi ning kadang kala spontanitas menika justru maca iso ketampa lah. Kuwi sing kudu diudi panjenengan sebagai dalang muda iso ngulir budi kabisane dhewe tetep jangan berpuas diri, tetep iso dadi dalang sing keterima, dalang sing diterima masyarakat, sukses panjenengan, sehat kalian dalang seno ugi. Welinge Bunda ya ngono, Bunda kan rasa nunggoni kowe terusan melalang buana terus. Nggih Bunda nggih. Jawa Timur wis tak jajah. Mula lintang Kairo rene iki mergo kono wis tak jajah. Lintang kira ya calon mantumu. Nek arep ngerti nom-nomanku jaman rung remuk ya kaya lintang ngono kuwi. Apane? Jebles menik-menik ngono ki. Gur sak benik kaya lintang. Kowe lahir kok wungkal kok arep kaya lintang. Berarti kira-kira 1199 Lah nggih. ora 1112. Lho, mergo panjenengan ngerti aku, nyali pirsa aku wis akhir dewasa. Ora pas agak merempul-merempule iki, ora ngono. Alah kowe karo pedete lho dadi jana pedet kok mbok ra ngono kuwi. Kok nyepelek Sing penting dalang seno tetep Jaya selalu. Ngrembaka, Amin. Bawono tetep guyub rukun salaminya. Amin. Nah. Warga Laras ugi. Ana. Mugi-mugi sansaya solid, Heeh. tansah ngrembaka. Heeh. Ketuane apa ganti ya, Lek? Sapa? Apa Pak Ibut ya ketuane? Kok Seragame beda. ngijeni apa sebagian ngumpake seragam iki konone terus bedani dhewe. Umume Mas, umume. Iki Ki Dek Lintang ya kersa rawuh. Heeh, ada Saking Kediri. Kediri. Karo Mbok Tatin, karo apa Mbok Tugas, Tastin 12 juta. Aku ya gur ngono to, Aku nek ra isine gur nyeritake ya to daerah mriki 12 juta perkara kok dikai 14 ya ora masalah. Oh. Lah kono nyuwun, lho, wong takoni wajibe ra dijawab to, Mbak. Apa nek enggak tahu, aku enggak tahu. Enggak tahu, makanya Tatin enggak tahu. Jadi nek wong tekoni wajibe dijawab. Lah, nggih. nggih. Pira. Biasane nek lokalan nyuwun tulung ngeten iki 12 aku ngono. Kuwi nyuwun tulung ya. Nyuwun tulung. 12 juta engko mulai kowe digawani cireng lho. Apa? Banci koreng. Bener aku malah sebenarnya sembuh awakku sik urung perawatan kok Mbak, kok sik ora masalah. Iki sembah sungkem kula ugi katur Ibu Agnes Nggih. Sudirawuh Bu Agnes. menika. Bu Agnes Nggih, lah niki wau grogi nggih niku. Tane ditunggoni. Piye ta lho, ya Allah kaya nganten anyar. Iki mung simbolis ae ora babakan darane sing dianu. Iya, mangap. Segone Alah, ya kowe genten dulang Mas Toli. Dadi dulang kok terus ada didulang sik. Ditulang. Nah. Wis ngono kuwi. Ora apa-apa, wis alon-alon. Nah. Kok mbok cetok piye to? Kok nggo cetok iki to, Mas? Pada keladen tukang. Hak, ayo mangap, hak. Ngelak ora, garek mimi. Nenen. Makembel bujono kaya nganten ngono kae lho. Hati-hati nggih, Mas. Iki yo kejaba seniman yo Pak Guru. Sukses karirnya, sukses rumah tangganya, Bagyo Mulya. Yo Pak Ustad. Aku saiki wedi nyerak Mas Solikin. Napa? Kok nek diasinke malah. Nggih, monggo. Sembah nuwun Mas Solikin, nggih. Saiki kari hiburan. Hiburan. Iki ya dina iki ana acara lho, Cus. Apa?
Oh iya, iki barengi supite anakku lanang Lano. Oh, putrane nggih. Mas Agus. Oh, nggih. Nah, Soleh ya Le, pinter sekolahe. Kek Iya. ndang mari digunakake apa mestine aja kaya bapakmu. Bapakmu ya digunakake mesti apa mestine. Oh alah. Mas Agus ki biasa bojone kok ayu, anake ya apik ya. Ya jeneng jodoh kak jodoh. Oh alah. Agus meresahkan kok tau. Sehat selalu Soleh. Iki dek anu ya. Dek Lintang Dek lho. Lintang Dek nggih. Lintang. Engko nek nyang aku tok ndak juarai. Monggo Mbak Lintang. Ayo sayangku. Nganggo sepot apa? Disepoti. Disepoti dong. Ya, Rodok sing gumyak anu ya. sing Yang buka rodok sepot. gumyak. Yang romantis ya ora apa. Yo, ayo sing romantis yo.